Oh,
Wis suwe ra petuk Fajrin. Saiki mundak waras. Original wayang kera gedruk. Ayo maju. Eman-eman sang wayang kara wayangan ing ngarang-ngarang ngerti sumber
wayang koro ngerti sumping kang semangkah lumaku ing daya wayang koro Nggih menika raksa ingkang magayudan kalian kanca seni gedruk wayang koro original saka Gunung Sumbing nglarut kabeh tekan kene wingi ketemu karo Pak Menteri Mak Elang heeh rada keliling ora apa-apa. Aku ndobel karo Nyino, Mas. Mesake do lengop-lengop. Engko bayarane lak ya dobel. Kayane, nek ngene iki wong ora ngarep-arep. Ora ngarep-arep. Heeh. Nek ra diwehi iki ya wajibe nakoke. Nah, iki ngene Mas. Kepiye? Neng kene iki jan, aku ki ya bahagia, anakku ya bahagia. Kepiye? Kaya ngingu pitik warna-warni. Ya nek sing abang ijo. Ono ae jan. Iki entrane ki kepriye ngono lho. Wis. Heeh. Iki kanca-kanca raseksa. Heeh. Wis suwe ya ora petuk. Ora petuk. Pirang taun, Jrin? Nah, anake wis pira? Nah, iki para dambul-dambul kuwi ya. Nganu. Heeh. Lek gentir wis mari. Wis mari, halah, jan heeh. Biasane nek ketemu aku sok ndalil werna-werna saiki wis ora. Waras tenan saiki. Waras. Heeh, aku kaget e. Waras. Pangkling ngono. Nek waras nek ra sehat. Ora sehat tetepan. sehat. Ming waras tok. Jek makayutan kan kanca-kanca raseksa, ugi kanca-kanca original wayang koro gedruk. Kaparingan satunggaling tembang kangge hame ing sasana wonten ing saat siang punika
magayudan sesarengan kalian Turangga Liman Sekti wonten ing adicara Wali Matul Hitan saking adik Arya-Aryan Mahardika putranipun saking Bapak Anton ugi Ibu Tri Budiati hajatipun saking keluarga ageng Mbah Wir. Mbah Wir ki mbahne Anton. Aku ki ya urung ngerti ya. Dadi iki kok ki nek njaluk keterangan ki piyaine sing ngendi ki aku ki urung ngerti. Jarene sing sarungan. Oh sing sarungan. Ha oke he. Hah alah. Nggih. Mugi-mugi Bapak Anton sak keluargane Mbah Wir dongake. Muga-muga kaparingan kebagas kawarasan. Amin. Paringi rezeki sing semulur. Amin. Wis kuwi tok. Ngono tok. Nggo adik Arya-Aryan Mahardika. Muga-muga diparingi enggal mantun. Heeh. Nggih, amin. Mari kok nek mulih ndak supit meneh. Ndak supit meneh nggih. Adik Arya-Aryan Mahardika, selamat atas bentukmu yang baru. Ora kok. Hah? Saiki ora baru. Apa? Padha wae. Oh. Ning bocah iki sing ngendi ngono lho. Kudune iki nek ditanggapke ngene iki lak gogok kaya sampean ngono kuwi to. Iki aku wakile. Oh, sampean wakile. Enggakmu wis diketok meneh po? Ora. Ora diketok. Apa? Ming dijiwit sithik. Acik langsung sing paling seru. Diparingi satunggaling tembang. Cinta Mulia. Oke. Mau bar sing lara-lara jupong wis iso guyu. Nah, jan saiki tak paringi akeh. Disut sing cedhak ben lek payu. Nah, niko namane Mas Jupong. Artisnya Borobudur. Neng ora ketok tetepan. Kae kono kae Joko kabeh kae rung ana sing payu. Joko-kondo. Nggih, kagem marga turen bapak-bapak, ibu-ibu mbok menawi ngersakaken mantu elek-elekan nika. Nggih. Elek sithik irenge akeh. Nggih. Nek sing rada mlenis ya mburine aku ning rada cerutak. Yo diparingi langsung kewala Cinta Mulia. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Sinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu jika tak ternoda nafsu yang hina, rasa cinta itu
ngerti ra? Jebule Pak Guru. Oh, alah. Ya, wis ora apa-apa. Cinta jajane iki kepenakan sajane. Enak. Wah, penake. Ngono kuwi. Dadine yo teko geblandangan. Ora apa-apa. Heeh. Jan, wis Diparingi setenggal tembang malih. oh ngono. Yo ora oleh leren. Mergane Apa? mburine isih ana Eh, rong pondo. orang panda. Oh ngono. Nggih. Diparingi alah yo. Diparingi watuk jan. Aku arep nganu, Piye? arep apa jenengane mengenang masa lalu karo Fajrin. Wis meh 10 tahun ora ketemu karo Fajrin. Zaman semono angger ngecok mesti ditunggoni karo Ditunggoni. Fajrin. Heeh. Wis pokoke tamengi iki Fajrin. Nang endi-endi kudu ana Fajrin. Mbok kae iki gemblung-gemblung ngapa Heeh. ngerti kae. Ngerti, jan. Sing sok mbelani aku ki kuwi. Heeh. Mak wis madan urung ngono. Ra keteng karo ndlewer-ndlewer ngono kae. Heeh. Kaparingan satunggaling tembang jaman semana ya Jrin ya Liwong. Alah jan iki senengane Fajrin. Yo. Heeh. Bersama teman-teman original wayang Loro Gandrung, tembang sepanjang masa Liwong. Iyo, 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 iyo. Liwong Maela Sabrina. Liman Dadi Liwong ati Norma Liwarasa Mutang rasa Topene sing karepku ya isegoro Kata bisa Urut sing hatiku Zaman semua iki najan abot dilakoni karo Fajrin. Jan ra ngira nek arep wetenge cilik kok ngono kuwi. Nah, iki dawete. Donke ngomen do dombe. Nah, nek kuwi wis ke kakang kuwi. Iki komendan nek kon ngedunke wedang. Ora apa-apa wong multifungsi bolo dhewe kok teko aja ngandem. Diteruske. Teruske. Nah, Oh ya. Gek rada masuk angin iki kepiye, Jan? metu ngirung. Hah? Metu ngirung. Ngono, ngedeket-geti jupong apa ora? Ah, aja, sing halus. Sing halus. Sing halus. Ora usah ngono-ngono kuwi. Saka pandi Liwong hip-hop Maela Sabrina. Iyo iya iyo. Iyo iya iyo. Cukup. Masih. Masih
Iya. Apa lho? Ah. Iki kayane nganu, Kang. Kepiye? Nek es teh po es jeruk ki seger. Nah, toh. Ning ya aja ming siji po loro. Oh, anake akeh mburi ngono ta. Ah, ya malah. Ngono to, Pang, Jupang. Es teh po es jeruk, Pang. Terus ke? Terus ke karek sithik. Ya. Pitike jan kaya kasatan banyu kae. Aku ya Iya, gumun lho. Napas tua. Ngerti ra? Gumunku iki kok ya le gawe iki ya abang ijo ngono. Heeh, jan wis apik tenan pokoke. Mongko tanpa semoyo. Kadek sesuk melu-melu ya sing urung ana. Ungu. Heeh. Heeh. Yo, diteruske, karek sithik ya. Asik. Heeh, wis selak sore engko ndak selak mesake layangane ndak selak mumbul. Sabda pandita Asik. sliramu tanya ing sisihku Gusti lagi dan aku bangga ditowo ati Gayeng jan. Nek do bahagia ngono ki bener. Nek dong geseh salah siji ngono kae gotang. Remuk. Le ora paham sampean. Nggih. Kena sing ngendang kaya pitike ndase gejalu ning golek obat angel. Nggih. Liwong sampun ngapiyarsa, mangke jenengan kalian kanca-kanca raseksa. Oke, kanca-kanca original wayang Kara Gadrog Ngene iki Maila. bersama Kang Sarno. Piye, Kang? Iki engko metu meneh. Iki engko metu meneh. Nah, sing kono ngiringi sing lanang, sing kene ngiringi sing wedok. Nggih. Ketemu meneh saiki apike lebokke. Iya, heeh, ya dilebokke mendo kedeng ngombe. Heeh. Nggih, bersama teman-teman seni yoga laras ambyar sedaya. Ayo lendang dibalik.